awali wahsan salam ta'lim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ta'lim katuraken kagem kawali silaturahim. Mugi-mugi kala wau sinarengan berkah dan ridho saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga anginipun badi kekeluargaan twin bebesanan antawasipun Bapak Malik kalian Bapak Senentiang sekalian seketo langgeng ngantos dumugi saakhiripun. Amin Allahumma amin. Wonten acara salajengipun nggih menika Bapak Malik, kalau wingi kawula sampun hamasrahaken kang putra anambung kalau wingi nembi wonten kalangan keluarga menika wekdal kawula ambali malih tapi kawula wangsuli malih minangka kagem paseksen panjenengan sami ugi sekaligus nyuwun donganipun panjenenganipun Bapak Malik Detyo masrahaken putra kakungipun ingkang asesilih bagus Yufi Ma'arif Mustofa Zuhad menika kaaturaken kapasrahaken dumateng Bapak Senen dalasan ibu kersaha hendaku dados putranipun piyambak ing mangki salebetipun nglampahi gesang bebrayan sedhere bagus Yupi Ma'arif menika tasih kirang pengalaman kirang pangertosan kersa handidik mawujal utang buruk kanthi sak sae-saenipun sehingga ing madyanipun gesang mangkih saged lumampah wonten jaluripun ingkang sae saking panjenenganipun Bapak Malik masrahaken kang putra bagus Yupi Ma'arif menika mestinipun tiang menika onten kirang tuwin luwihipun pramila sedia kekirangan saking wang putra Yufi Ma'arif kersa anjagepi sepatus manggih dados putra ingkang sampurna ambuk pilih wonten kirangipun mugi kersa buka manahipun kagem paring pangapunten dumateng Bapak Malik anggenipun kula wentah kang putra menika ingkang salajengipun anggenipun masrahaken kula wau pun dherekaken ugur rampen pasugatan ingkang boten saged kula sebat setunggal boga setunggal menggah jenisipun sedayanipun kaaturaken kagem hangenteng-enteng anggenipun Bapak Senen kagungan hajat wali wadul urus wonten ing siang menjelang siang injang menjelang siang menika mugi-mugi sedayanipun wonten manfaatipun ugi beto barokah bil khusus dhateng panjenenganipun Bapak Senen tiyang sekalian ambok pilih wonten ciri utawi kirang saenipun bebetan kang kaaturaken menika Bapak Malik nyadong samudra bang sompo ingkang sak kathah-kathahipun niki sekedhik wonten tali asih saking Bapak Malik kapurih ngaturaken dumateng Bapak Senen megah jumlahipun kawula mboten ngertos kersohan nampi mugi-mugi menika saged betul manfaatan saged damel sumbang surung anggenipun kagungan hajat Bapak Senen wonten ing dinten menika. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Salebetipun pasuwanan wonten ing siang menika, Bapak Malik pun dherekaken sedulur kathah. Bapak Malik menika keluarga besar, keluarga ingkang ageng. Cara wit niku wit asem kathah godhongi. Mbok menawi teng mriki malah ndadosaken repotipun saking Bapak Senen tiyang sekalian. Awit kathahipun dulur ingkang dipunjak awit menika napa saking senengipun saking bungahipun wonten sedherek ingkang saged nglampahi gesang bebrayan enggal
sekaligus badhe nderek-nderek asung donga. Mugi-mugi sederek Yufi Ma'arif Mustofa Yuhad ingkang sampun kagarwa kalian putranipun Bapak Senen Ibu Yatmi inggih menika Roro Ayu Mini ingkang sampun kaakit nikahaken mugi-mugi kanthi pandonga kipangajab anggenipun badhe nglampahi gesang bebrayan menika tansah pun paringi berkah tuwin ridho saking Gusti Kang Maha Kuwasa sehingga pun dadosaken gesang ingkang istiqomah pun cekapi rezeki ingkang halal tur barokah kanggem sangu taat ibadah dipun tepihaken saking balak saha fitnah pun caketaken saking rahmat taufik hidayah ugi maunah ayem tentrem keluarganipun dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah katepih ing mangkih inggal-inggal paring keturunan putra tuwin putri ingkang soleh ugi salehah mugi kanthi pantungak kita penyang sami Gusti ingkang Maha Agung kersa inggal-inggal ngijabahi amin Allahumma amin kanthi pungkasipun atur bilih panjenenganipun Bapa Malik pesen kalih kula kapulih ngaturi panjenenganipun Bapa Senen benjang dinten Rebo ingkang badhe dumugi kapurih sowan wonten ing dusun Ketro dalemipun Bapa Malik saperlu ugi nderekaken pahargyan walimatul urus menika. Makaten ingkang saged kula aturaken kanthi purnanipun acara wonten ing siang menika ing mangke sekaligus kula nyuwun pamit kalih Bapa Malik sekalian ambuk pilih anggenipun sesuanan wonten dalemipun Bapa Senen wonten galebah sulipun tawi kirang sopan santunipun sedinipun saking Bapa Malik Gusti pendherek nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ugi nyuwun donga pangestunipun purnanipun acara menika mangkih wangsul tansah pun paring keslametan kawilujengan dugi griya mboten wagi alangan rubido punapa punapa amin Allahumma amin. Anggen kula matur mbok bilih wonten kirang kilangkungipun nyuwun ngapunten ingkang kathah kula cekapi semanten akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wal amru minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kacetha setunggal mboko setunggal pasrah saekingipun Bapak ingkang dipun saliranipun nggih menika Bapak Saipudin sampun cetha truwaca boten kacicir setunggal mboko setunggal mega dicara salajengipun adicara panampi daya-daya katampi denipun Bapak Slamet Pri lan Bapak Slamet Pri Antara pedal sopanggenan kula aturaken sawetahipun semoga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'd. Sagunging para pepundhen, para sepuh dalah para pinisepuh ingkang satuhu kawula bekani, para alim, para ulama, para kiai saha haji ingkang tansah kawula dereki punapa ingkang dados maido hasanahipun dumateng para pangban pangbating projo satrianing negari ingkang tansah pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ing tangan tansah kawula dereki punapa ingkang dados atur pangantikanipun
Unjuk panjenenganipun Bapak Saipudin minangka talangipun atur saking Bapak Malik dalah sedaya panderek pangombyong pinangatan kakung ingkang tansah kinurmatan sumrambah dumateng sedaya para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah kawula hormati kasugengan katetreman mewah kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira sangyaning para pirawuh ingkang minulya kawula nuwun kepareng kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami nuninjih awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapa Senen sekalian ingkang wonten ing siang punika awit saking Bombong Sobingaing manah mboten kuwawi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan pramila kepareng miji dumateng kawula minangka talanganipun atur saperluhan nampi punapa ingkang sampun kaaturaken ing ajeng kala wau nanging sadèrèngipun matur kepareng ingkang makaping-kaping kawula dherekaken panjenengan sami tansah ngaturaken puja dalah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah inayah sohidayatipun dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya wonten ing siang punika saged angrawuhi pahargyan menika kanthi kawontenan sehat wilujeng saha mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa ugi mboten kesupan selawat dalah salam tansah kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi astu kita tansah pikantuk syafaatipun wiwit saking donya ngantos dinten yaumil kiamah amin Allahumma amin para sesepuh para bapak dalah para ibu sedaya ingkang tansah kawula hormati pamukan atur yang mriki saking panjenenganipun Bapa Senen sekalian saestu ngaturaken syukuripun dumateng Allah Subhanahu wa taala ewon dene panjenengan wonten ing siang punika saestu saged kasembadan marak sowan anganti pinanganten kakung wiwit saking dalem Ketro Barat Desa Ketro Kecamatan Karangrayung ngantos dumugi Dusun Mendungan Desa Mojoagung mriki tansah pinaringan wilujeng selamat sobeten wonten alangan setunggal punapa-punapa pramila kanthi punika saking panjenenganipun Bapa Senen dalah ibu ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak wonten papan palenggan ingkang sampun sumadyo ingkang salajengipun atur salam taklim saking panjenenganipun Bapa Malik lumantar panjenenganipun Bapa Saifuddin kawula tampi kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsulipun saking panjenenganipun Bapa Senen dalah Ibu Yatmi ugi ngaturaken salam taklim kunjuk panjenenganipun Bapa Malik dalah sedaya keluarga kanthi pangajap mugi sedayanipun tansah pikantuk sih kanugrahan saha wilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nungkap engkang angka 3 punapa ingkang dados gatinipun setya yen menika adicara pahargyan wonten ing siang punika sampun kaaturaken kala wau bilih pinangatan kakung kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Senen dalah Ibu Yatmi wonten ing siang punika pramila ing mriki tansah kawula tampi kanthi asta kekalih saha
kanthi suka sorenaning penggalih mboten wonten ingkang muji wani. Kepara kala enjang kala wau kang putra kekalih. Nggih menika anak Mas Bagus Yufi Ma'arif Mustofa Zuhad putra kakungipun Bapak Malik sampun kalampah jenatu promo utawi dipun akhir nikahaken kalian Roro Ayu Ngatmini menika putra putrinipun Bapak Senen Dalah Ibu Yatmi. Mbok pilih sak mangke sedaya sampun siaga ing samudayanipun mangke enggal badhe kapanggihaken lumantar titik adat ingkang kalimprah lumampah wonten ing dusun Mendungan mriki. Ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapak Senen Dalah Ibu Yatmi estu ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Malik ingkang sampun paring kersa parek salat sarono utawi bebetan ingkang arupi punapa kemawan ingkang boten saged kawula sebataken setunggal mboko setunggal mugi-mugi kanthi sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Malik estu tansah saged dados pangenthengipun punapa ingkang dados bedha karepotanipun panjenenganipun Bapak Senen Dalah Ibu Yatmi wonten ing siang punika. Ugi ingkang langkung utami mugi sedayanipun tansah saged ngraketaken anggenipun pasdherekan Bapak Senen Dalah Bapak Malik anggenipun sami bebesanan lumantar jejodhoan kang putra kekalih. Mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Senen sekalian tansah nyuwun berkah pangestu sopan donga saking para rawuh sedaya mugi-mugi kang putra kekalih anggenipun badhe nglampahi bebrayan agung netepi keluarga ingkang enggal mugi tansah pinaringan widodo lestari ngantos sak lami-laminipun tansah dados keluarga ingkang bahagia ugi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh sedaya saking panjenenganipun Bapak Senen Dalah Ibu nyuwun dumateng panjenengan sami sak mangke kersa sawetawis anggenipun sami pinarak lelenggahan ugi ngrahapi punapa ingkang sampun kaaturaken dumateng panjenengan sami ngiras pantes paring pangestu dumateng panjenengan dumateng pinanganten kekalih mbok bilih sak mangke sampun paripurna ning gati ugi kala wau saking keluarga Bapak Malik badhe nyuwun pamit lumengser saking pahargyan menika pramila saking mriki saking panjenenganipun Bapak Senen sekalian saestu sepindah malih ngaturaken agunging panuwun lan ugi ngaturaken sugeng kondur mugi kondur panjenengan sak mangke wiwit saking dalem mendungan mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak samangke tansah pinaringan wilujeng slamet saha mboten wonten rubeda ing lampah amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menangka talanganipun atur saking panjenenganipun Bapak Senen sak keluarga mbok bilih